Mau sarapan? Lho, kok urung? Pun. Hah? Kok ketemu meleh? Pripun? Purun? Nggih tak sukani es to. Purun mboten? Nek purun nggih mriki. Purun nggih? Oh, baik kerja isuk-isuk. Mau sarapan dereng? Berapa? 1. Oke. Mau sarapan? Lho, kok urung? Piye to? Tak sukani telur. Purun, tular. Tak kei telur loro, tapi piye yo nggawane ya. Yo. Tak kei sangu lah. Nggo tuku roti. Tak sangoni mawon, Mbah. Nggih. Nggih. Monggo. Tak sukani nggih, nggih damel sarapan. Tambah roti. Nggih. Hati-hati. Aduh, telur. Sampean berapa? 1. Oh, udah uangnya. Oke, siap. Posisi kuning Surakarta, ready. Gendang, catat. Apa long? Piro? Tok. Anggo apa ae? Ya apa? Telu. Oke, men. Oh, kowe ra sekolah. Males tenan kowe, ora sekolah. Masalah piye ra sekolah iki? Kokon bubune iki ya. Oke. Kokon jalan-jalan gelak. Oh, jajan ngelak.